teko kulon balik ngulon udan koetan balik ngetan udan kolor balik ngalor kok kidul balik ngidul lah iki kok ora iso balik iki udan kon dhuwur kok emrana mrene dadi wong ora duwe sayang lambrang uripe mung kecikrang atiku nelongso disia sepadha lolo digawe becik minangka sere bejo-bejane awake janji limo bakalan nuansa baru wajah baru Ndut iya wis 7 tahun ora ditanggap sing 3 tahun ketoprake Pak Tiyok sing setahun gembong wingi rak sing 2 tahun rak selawatan heeh lha iki mbah kok balikno siswa soale panitiane ganti anggere ora toya ya ana kene ngono nek Pak Toya panitiane eleke dikek sandinge mae ya ora elek aku karepe dikek omahe iku ben cedhak nyatane dileh kene malah udan ngono lah iya padha ae kono lah wengenane ya udan angger wayah metu dagelan ya udan dideleh sandinge mae bakul dong gremenge perkara nggone sempit yo lah nek kene panitiane Pak Yanto sing kerja ning Papua nuansane baru ya dileh nang nggone lapangan bakul ya nggone ya jembar ambo sing nonton ya komplit ning ana alane apa ngguri rak suket-suketan brubrukan anyar angger digelari layar mesti dirubung semut karpetku lho semut rada umum semute semut abang semut abang kroyoke ning tengah pikang ono mulane nelake alhamdulillah muji syukur dumateng dalam Allah subhanahu wa taala amin Ndut ketoprak lakone iki mang ora sebaene kono-kono ora nglakokno ora iso nek ora siswa ora wani iki lakone apa mang penangsang gundul matam suwek penangsang gugur are lah iya penangsange digunduli terus gugur sing nonton jam 12 wis diawiti mangkat tok betul bocah wedok-wedok khususe ape mangkat jam 2 tekan kene jam 12 wis toto-toto iya nganggo kudung blek abang ra pantes iya yo tak neh nganggo kudung blek ijo ra pantes do tak neh akhire ra kudungan aku nek perkara sing delok nggo kudung orane ora tak pikir lah rat mbok pikir disawangi lho teng deloken piye apik ya apike kaya numpak odong-odong nglumpuk ning tengah numpak odong-odong apa wong kaya wong dadu ora dadu iso ngrumbel dadi siji kahanan iki termasuk ideologi ideologi apa maksudnya iku dekorasi alam ora iso diselaki ora iso dijaluk ora iso dipenging ning kelebu rezekine piyai kene kaum tani seneng nah iya angger sedekah bumi mesti udan ora ketang sedelok ora ketang deres ta ora ngono wis biasa ora perkara nggone nak Pak panitia ngguri kemara aris disalahno nggone masih nggone didelen diae ya jajal lah sok ndekne dalah tengah sawah ora padha udan markoso tombak kok ke tengah sawah lah apik sing delok malah sing delok kok kaduhan kaya ndelok banjir among-among kok malah ketoprak kok ndelok wong banjir sing penting donga dinonga udan sing teka muga-muga udan sing nggawa berkah barokah kanggo piyai landoh kene ngono Pak lah kemah tak omongi ya semangat nonton tak semacak kudungan nak cah nom-nom ya biasa Ndut
Biasa. Canom biasa pe mangkat ndelok ketoprak bar kudungan menyakan. Oh, paling menyake Casablanca. Cah nom-nom. Cah nom-nom wedok lho. Iya, cah wedok sing nom-nom ku ah. Casablanca. Engko sing rada setengah tua piusel. Piusel. Nak sing mbah-mbah wis menyake apa? Ora menyakan. Mbah ngarep iki menyake apa? Mbah-mbah wis ora menyakan, nyangking kudung wis nggawa plesker gathuk. Kok nyangking plesker. Minyak angin berarti. Iya. Ya karepe jaga kesehatan, Dang. Sok-mongso iki cuacane iki ya ekstrim. Iya. Sok-sok panas, sok-sok udan. Iya. Lah iki nek gak njaga kekebalan tubuh awake dhewe iki ndadekno penyakit. Mongko penyakit iku wah wong sugih blegedu duwe akeh kaya apa. Nek awake ketrak lara ya ora kepenak. Ngono ya. Mulane dijaga kesehatane. Kaya kowe wis tuwa mangan sak mangan kudu mbok selaki apa iku taraki. Ya tak taraki ya. Nah iya. Aku lak wis tarak bendina. Apik. Ha iya. Ngelingi wong wis tuwa, aja angger panganan disugono saka panitia mbok pangan. Lho aku sugoi panitia mbok pangan. Ra urungku kowe malah dadekno penyakit kanggone awakmu dhewe. Kowe iso milih-milih. Sing ana godhonge sego ngono kae jerone ireng kena mbok pangan. Apa iku? Kuwi jenenge lemper. Lemper. Lah ya lemper. Nah, terus ana neh sing putih kae dibungkus plastik. Ya iku kena mbok pangan. Apa iku? Kacang atom. Bunder-bunder iku. Bunder-bunder putih. Ana neh sing rada dawa abang ijo kuning. Ya ta, timbarno gembletak ning pojokan. Kuwi aja pangan. Sebab iku apa? Kapur barus. Nggo ngilangi semut kok jeng kroyok aku. Nggo ngilangi semut. Ngono aja mbok pangan bahaya. Perkara sirikan lan sirikan ngono aku wis ngati-ngati. Aku lak ora tau mangan daging-dagingan. Lah apik. Wong aja nganti mangan daging siji marai kolesterol, loro marai lemak. Lah apa kok marai kolesterol? Wong sing mangan daging-dagingan iki mari lemak. Lho aku anjen ora mau mangan daging-dagingan. Lah kowe manganmu apa? Nek upama sing tak pangan ya daging temenan. Iku ya tunggale, daging-dagingan ono apa piye? Ya ora ono. Daging-dagingan ya ono. Maksude iku daging sapi. Kuwi kena mbok pangan. Mergo apa? Kuwi siji mengandung gusi, sing nomor loro vitamine ya akeh. Gusi apa? Gizi kok gusi. Ya mengandung gizi. Lho, iwak wedhus ra ketang sithik kena mbok pangan ning kudu hati-hati. Kuwi kolesterole tinggi. Iya. Dhewe karo iwak babi. Nek iwak babi iku ora kena dipangan mergo haram sirikane kaum santri. Nek iwak asu ora kena. Kuwi termasuk sirikane kaum santri. Nek kok iwak asu kowe lho saiki tak takoni nek wong Islam. Kowe umpama sembayang, ya ta ora jare demek kirik demek asu ki najis. Lah saiki umpama kowe sembayang ning masjid delalah ana kirik liwat. Kuwi dilati sikile kowe najis apa ora? Ya najis ayo batal salate ya haram. Ora. Ya ora wong kok iso najis iki najis. Piye mau kowe sembayang, ya ta ora? Delalah ana kirik liwat, ya ta ora? Terus dilatih sikile, ngono ku najis apa ora? Ya najis ya batal goblok. Ya ora. Ya kok ora? Ana kirik dilatih sikile dhewe kok najis lho. Ya sikile dhewe. Sikile asine dhewe. Ya sing kandha sikile dhewe nek. Iki acarane wong akeh. Wong akeh. Jare sapa sing gelem selawat, besok bakal ditikel-tikelno rezekine. Alhamdulillah. Selawat iku siji silaturahmi raket ngedulurno karo wong akeh. Sing nomor loro rezekine marai teko. Mulane kowe karo aku bareng-bareng piyai kene, ayo selawat. Selawatan, njaluk selawat apa? Selawat nariyah. Nariyah sing piye kowe? Iso mudeng barang. Selawat nariyah barang. Kene selawatan anu sing biasa. Sholatullah salamullah ngono kae. Ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah. Ala Yasin Habibillah. Iki karo ndongakno karo para sarekat kene lan bawa panitia. Karo ben kopine lebih diseni neh. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jeng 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 jeng
paling penak yen dadi Pak Lurah. Metu-metu mesti ketok gagah. Cocok. Diajeni masyarakat kathah. Muga-muga rezekine barokah. Amin Allahumma. Ngene iki Pak Lurah krungu ya wis disawer teng. Mari Pak Lurah ora teko udan kok. Paling penak yen dadi Pak kami tuwa. Mlaku-mlaku ketoke wibawa. Ya barang bengkoke paling amba. Bengkoke amba keneng diungluyur ning kutha-kutha. Amin Allahumma. Amin. Paling jalan-jalan maksude. Iya. Paling penak yen dadi Pak Bayan. Saben lunga ora ketinggalan. Ya, dasare wonge bagus tur pengalaman. Sayang sithik nek ana jimpitan ora ketinggalan. Apa ana jimpitan ora ketinggalan? Lho maksude wae dhuwit jimpitan saben pendak nek jaga. Nek desaku ngono Mas Gendut. Iki bayan nggonahmu. Lho iya, jimpitan nang nggone cepuk ngarep omah arep omah ngono saben wengi dikelilingi wong jaga. Mulane nggon aku ora ana maling, mek sepeda motor bloko ilang. Lho, iku ya maling kok sepeda motor bloko. Oh gak rampok kok. Paling penak yen dadi Pak Care. Sandangane ya mesti resik. Cacak, iki berarti kowe pinter. Iya. Paling penak yen dadi Pak Care. Sangganane mesti ketok resik. Saben metu kumpule wong apik-apik. Lirak-lirik sing penting iku dhuwit. Nggon aku. Lurah nggonamu. Nggon aku. Lirak-lirik nek ana bantuan dhuwit. Lah iya ngono. Kula ora nggon iku cari nggonanmu. Kurang bantuane kok. Oh iya. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Rekasane yen dadi RT Rekoso tenan nganti mumet sirahe. apa meneh nek ana dum-duman BLT Sing didumi dulure dhewe. Kuampleng kok. Oh tak kuampleng Nggon aku iku. RT nggonanmu. Nggon aku. Oh ya wis tak kira RT kene kuampleng tenan kowe. Ora. Iki mau intine Pak Lendang. Kabeh iki nyengkuyung ya masyarakate ya sarekate. Ya tara masyarakate desane ketok maju yang didukung para sarekat sing disiplin bener lan ora bermasalah. Nah, majemuk dadi siji guyub rukun. Nyatane ketoprak ngene iki iso tanggapan nek ora didukung karo para sarekat desa ya ora mlaku. Ya ora mlaku wong. Sarekat desa ngadakno acara nek ora didukung karo masyarakat ya ora dadi. Mangkane sing ning dhuwur karo ning isor majemuk dadi siji. Alhamdulillah. Kancane awake dhewe kon melu metu. Mas Dodok ya toh wis ora tau suwi. Pentasnya sono 7 tahun. 7 tahun. Alhamdulillah iso silaturahmi karo masyarakat kene meneh. Iki kok wong lakone Arya Penangsang gugur ngenteni gugure. Sak gugure, tapi dina iki aku kok moh melok Hadiwijaya. Sebabe Aku melok Penangsang. lah tek ngono. Aku ape mangan iwak. Wah, ya anggere melok ora melu Hadiwijaya ora Penangsang. Kene pokoke melok. Ayo Mas Dodok. Mas Dodok kon metu Arjuna iso main Vin. Cek. Iso. Cocok nek iso. Ibunya yang di depan minta lagu apa? Hujan-hujan gini. Hujan, hujan turun lagi. Bisa ora? Hujan malam Siang ini ya? ini siang sore. Hujan siang ini. Loh, ana apa temen aku malah? Mbak anggap apa aku? Mau ra udan penontonnya malah akeh ya Mas yo. Iya isa akeh. Isa akeh iki mbok mangan beras sak ton apa ijen kurang. Kok ya iya akeh tapi nglumpuk dadi siji. Ayo iki mumpung disyuting. Kasih apa ya? Syuting. Di taman yang belum dikasih kalah weton. Kalah weton. Belum dikasih dikasih. kalah weton. Ayo Ini kalah weton. syutingnya HW Production. HW Production audione Audione iki Rahmat Wija mbok apa mau? Iki audione saka Mas Yanto dhewe. Ngene iki sone ora usah mbayar.
Gratis. Gratis. Mek operatore sing bayari. Ngono. Iki di bayar san bayar juga bongson barang mati kok bayar. Lah sing duwe Mas Yanto. Iki mula di live streaming saka Papua. Halo Papua. Ya. Satu tebang kalawetom kagum ibu-ibunya yang masih nonton Siswa Budaya. Diiringi hujan rintik-rintik. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, rasido bebojoan. Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apa sanggane wong tuwa ra marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora katon. Lara kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringi kuat ati. Asik. Siswa Budaya KW Produksi. Lando bergoyang bersama Siswa Budaya. Oh ayo. Satuanmu telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ra marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora katon. Apa awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora katon. Lara kaya dipateni nanging ora mati, Gusti paringi kuat ati. Duh Gusti paringi kuat ati. Satu kembang kalaweton sudah berpenuhi. Iki aku krungu kabar saka satelit. Kabar apa? Udan ora mungkene dang, liya-liyane malah deres. Terus Iki aku kawasan Pati deres, lagi iki mulai terangket mau jam 2 awan wis udan deres. Kene alhamdulillah mung grimis tok. Ya, iki ngene, tak kira cukup mergo takone isih dawa, perkara gawe seneng-seneng tutupno mengko bengi. nanti habis sisa ada siswa nada Mas. Oke. Engko isih bareng isak isih Engko dangdutan. diloske dangdutan. Yuk, bareng netepi wajib. Monggo Den, monggo Den.